Asmara. Nganu nggih Bu Hani, mohon maaf ini tak puter tapi saya maaf tidak bisa melaksanakan. Biar anak-anak yang nyanyi ya. Injih. Kok nek kangen suaraku perkara lagu ikhlas kan wis ana loro ning channel Mas Eko channel. Injih. Iya. Ngeten nggih, Mak nggih. Main ning gedangan karo main ning Tim pundi? dengenane lah sing aku anu viral karo sayangku. Dong watu. Ya. Oh, kandian nika. Ya spesial buat Bu Hani. Injih. Temannya Mas Eko channel. Mas Eko channel Teman injih, tidur Mas. maksudnya. Teman tidur. Ya, arep Mbak Nurul ya. Mbak Nurul. Maaf ya. Ya sayang. Soalnya Jiono gubuk asmara Jiono ngenteni ninggal katresnan. Ninggal katresnan surat mah ya nak ya. Pak Tris saking tasnya aku. Ayo Mas. Durasi lo. Hilir tos. Hah? Hilir. Gusti Allah. Ikhlas sayang. Ino seburi. Gak ikhlas. Pemburu bantu together, dolphin. Wahyu Waji barang selundupan. Maaf ya sayang, nek ora kesenggol-senggol ya sayang ya. Ya terus apa meneh Nduk? Becik tuku lengot dilarani trimo ngalah aku wis ra betah tak tangesono malah mung gawe susah karepe wis ngajak kisah karo aku wis ra karep